Tenu jenenge sopan santun tata krama Udanegara. Lha kok aku terus ngene-ngene? Kuwi lek jenenge gak sopan apa? Maksudnya ki Sampeyan melecehkan. Kuwi jek cah cilik lho, jek SMA lho. aja mesti dolanan. Guyon, Dik. Napa niku merasuki Mas sampean ki mengenal. Kowe kok ngendi? Iki ki Mama Win. Mawin. Lah kula anak gawane Pak Soleh. Letong sampai. Ayo. Aku ngerti nih. Ya betul, Pak. Judulnya jenenge letong sapi. Lah serindile urung. Ngerti ya. Ono eleren ngomong nyapa to. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapane. Iya. Lah iya. Kok ya perhatian. Ayo, Gara-gara ngapa kok polahmu nganti? Mboten masalah. Lagu ayang-ayangnya tumbang sih. Gara-gara ayang-ayangnya penjungkel. Alhamdulillah. Nggih. Sugeng Cahayu. dalu Bapak. Sugeng dalu Cahayu. Alhamdulillah kita bisa ketemu kembali Siap. di Ngawi. Heeh, heeh. Nek wingi kula nggih sampun mriki, Pak. Napa nggih? Nggih. Acarane apa? Acara band. Ben. Nggih. Berarti rong bengi Di samane siang. kene. Siang. Siang. Bapak. Oh. Nggih, hari pertama. Hari pertama. Hari Pak pertama. Suhadi sing nimbali ya. Inggih. Ning dalem kene. Inggih, Luar leres. biasa kaya ngono kuwi lho. Bar kirap terus kula. Wah, iya. Alhamdulillah. Kula jan remen saestu lho niki. Ah, iya. Tanggap ping kalih langsung. Lagi iki ya ngatasé kiai siji ning nanggap awakmu ping pindho ki lagi Inggih. Pak Suhadi. Saking ngefene niku, Pak. Heeh, betul iya, Kula heeh. nggih heran lho niki. Alhamdulillah terus Pak Suhadi niku kan tanglet. Ah. Enake dalange sinten nggih? Ah, Ngoten ta? iya. Kula jawab, anu mawon bapak kula mawon. Ah, iya. Pak Dek lho yang sanes. Niki bapak kula anu bapak tiri. Oh, bapak tiri ta? Bapak panggung. Bapak panggung. Heeh, ya, ya. Bapak angkat bapak kangkot. Heeh, iya. Akhirnya jenengan. Alhamdulillah, makasih ya, Nduk. Nggih pas kosong lho. Pas jenengan, kosong, lah, iya. alhamdulillah. Malah kosong terus ngopo Pak Sam? Ya ora. Kaping Ujan lek kondo ya wis suwe banget to. Oh wis suwe to. Piye carane iso gabung aku karo Niken Salindri sama Dwi Jolaras Indonesia itu satu kesatuan yang utuh gitu loh. Luar biasa. Ning jane ki yo aneh sing gak pas Pak jane. Gak pas apa? Dek niken Ya. sampean ki wis halus, wis cantik, semening. Sing ngomong aku halus sih sapa? Iki lho. Emah lho aku darani halus. Lho yo kok koyo bong halus ngono. Ngendikan kan kepenak halus ngoten lho. Maksudnya nggak basa krama. Nggih. Heeh, terus? Terus sing ngene sampean ngomong karo Pak Kangko piye sing kepenak. Ora Lah aku gak penaknya apa? Wong aku ya ora ngene-ngene. Wong aku lho penak Lah ya, ngene-ngene. Tata krama. Namanya sopan santun, you know. Lah desa madhep rene kan, omong karo aku kan. Piye? Oh kan penaknya ten gitu. Penak ngeten iki jenenge sopan santun tata krama Udanegara. Lah kok aku terus ngene-ngene? Lah Kuwi iya. lek jenenge gak sopan. Ora sopan ngomong kan sing apik kan. Ku ngene kok diseneni. Piye? Kayak mau. Lah saya ngomong piye? Kula lek nggih ngeten, ampun lek ngomong nggih sopan ngeten. Ah iya, walaupun wong Kediri ning nyatane sopan santune dijaga. Nek karo wong tuwa, kali mesti omong karo ndingkluk. Inggih. Ngene penak. Penak. Penak piye, Met? Penak piye? Wis merasuk. Merasuk kok terus kowe geblak piye terusane iki? Kenjenditen. Siapa kok ngomong merasuk itu maksudnya apa? Iki lho cangkem iki kok. Merasuk terus aku jendet-jendet sama neng buriku terus ngomong merasuk kuwi maksudnya apa? Maksudnya ki Sampeyan melecehkan. Nah, Dik. Kuwi jek cah cilik lho, jek SMA lho. Aja mesti dolanan. Guyon, Dik. Napa niku merasuki Mas sampean ki mengenal. Dadi nenggone hati masyarakat, nenggone hatiku termasuk Dik sabar Dik ki opo to kok so. Jambak irunge, jambak lambene. Kuala. Aja kaya ngono, Dik. Ora Dhuwur semeter kotor lho renek lho. Dik, padahal ki adikku lho kok iso kaya ngene lho. Lah nyapa to? Iki Lah aku adikku. apa nganggep Lah sing diomongke kenyataan lho, dhuwurmu iki karo Niken wis dhuwur Niken lho. Dur niken, kowe ki ndek cilik, aja mlete kowe. Niken ki lho usiane pira? Isine 17. 17. Kowe Apa? pira? Aku wis papat loro. Loh, berarti kowe ketuaan. Ya ora iki sing kemplete. Loh, 17 lah nyapa? sampe samene dhuwure aku wis santai kok. Iki jenenge wong tuwa Lah nek jenenge gizi buruk. si buruk. Eh? Gizi buruk. Stunting kowe, stunting. Pancen aku gusi buruk. Gusi buruk gizi. Isi. Gizi. Yo. Dek niken iki masih sekolah. Heeh. Yo ade mau omong nih wong ki adikku kok.
Yo yo. Wah, ngaku-ngaku. Enek cah kondang, cah misuwur, cah populer di aku ade. Saya niki tenggene Pak Suhadi. Iya. Omongne. Omong nih piye? Dik nikahnya dik kula. Kok iso? Ora iso, ora iso. Wong Niki. kae pas sunate anakmu aku ora mau undang kok. Tak undang. Lah nek buktine aku teko apa gak? Gak. Lah iya. Lah iya piye kae? Iki ngono lho. Aku Kok iso adikmu lho? Jalure kok ngendi? iki ke Mama Win. Mawin. Lah kula anak gawane Pak Soleh. Alah, alah. Wah, soalnya iki jen enom wis tuwa kowe. Tuwek aku karo anak. Wong kowe lair kok aku jagong ning nggonmu kok kowe dulure kondi. Lopo. Wong tuwek aku nek kowe jago. Bojonegoro. Ditengakne sik. Ah, mantane. Sing jenenge Bapak Suhadi. Suhadi. Semoga panjang yuswanipun, Amin. keluarga besar mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Muga-muga awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga buat kedua temanten Mbak Yulia Mbak dan Yulia, juga Mas Rema. Rema. Heeh. Semoga sakinah muadah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga cepat diberi Ah, momongan. kuwi sing penting. Wis. Lek untuk momongan untuk anak ayu kaya niken. Amin. Heeh. Lek lanang ya kados jenengan. Heeh. Lah Cuma- kowe ora termasuk, dodok karo komen ora termasuk. Kenapa? Ya paling gak di pembantu kayak aku lho, Pak. Kan sukses. Nek kowe pembantu aku supir ndah lah. Ayo niki pripun, Pak? Kayak nembang no. Nggih. Lho ki nyapa kuwi? Semenjak bar ke Hongkong iki kita ra ndok gak beres nih kan. Ngopo-ngopo. Lho niki wengenane badhe ke luar negeri. Iya benar, aku dari apa Prigen, itu Prigen. apa Hongkong. Hongkongnya Hongkong mana itu? Hongkongnya di Prigen. itu di Mongkok. Oh, kowe ra roh kowe mong. Lah kowe weruh. Lho ngertos ta, Pak? Mangkok Kula 2 minggu pernah ke sana, jadi TKI saya. weh. Saderenge kula ndadul kok. Permisi, di daerah sana itu tidak menerima TKI. Adanya TKW, tenaga kerja wanita. Lagi wanita kok. Pas kowe tak ganti. Aku digancak karo wong macem-macem. Amin. Wapo kok so. Tapi sampean pernah ke Hongkong juga? Pernah. Oh, nyapa? Hah? Nyapa? Lek wedi lho. Betul es batu. Ya teng mereka kayak merdamel. Di situ enak sekali loh Nih hewanya. Homa, nih Homa. Nih Homa, apa kabar? Baik. Ho. Oh. Weh. Wah ini. Hah? Wah ini ya. Wah ini I'm fine, thank you. Loh. Inggris. Inggris. Inggris padha Cina. Nah, kurang belajar bahasa Hongkong. Puwi oi. Puwi oi. Apa kuwi? Pewo oi. Yo, opo lho? My soul. Wah. Sungguh pu oi. Si Hua Fan. Oke. Bung bung pisi bung oi. Si Hua Han. Apa? Si Hua Han. Sipoan. Aku gelem ah. Sira ngajak sipoan. Udah. Gak ta? Ya Si wong Hua Hai. sipokai. Oh. Kuwi po tenan to basa kono tenan to kuwi. Piye to, Pak? Apa artine? Artine piye kabari sampean? Heeh. Kabarku apik, Mas. Alhamdulillah baik. Sampean ra Sampean tau. dari tadi apa dari mana? Oh, Mbok Aini. Dua ini Aku apa, cinta Kak? padamu. Iya. Lah nek umpama lagu Hongkong ini sampean sithik-sithik ya iso. Iso. Kalau ditangkap wong kono ya kudune iso. Lagu Lagu Hongkong. Hongkong. Arar. Gak iso. Teng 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 teng. Ini Cina. Lho ya kene lho kuwi. Itu bahasa Mandarin juga. Kowe apa iso to, Met? Apa iso? Saged no. Lah, Sa. Kene tengah. Lagu Cina. Contoh. Lah iso tenan soalnya aku ning Hongkong aku ngejak sampean. Oke, siap aku. Go gereti koper iso iki. Ora masalah penting teko Hongkong. Oke, Mas, musik. Oh, Deng deng. Ayo, Mas. Dung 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 dung. Lagi. Hai hong am bao tha le trong. Hai hong am bao tha le trong. Oi. Hai hong ka ba am bao tha le trong. Le trong sa pai. Ai ayo. Aku ngerti nih. Ya betul, Pak. Judulnya jenenge letong sapi. Lah serindile urung. Ngono barang. Aja ngono. Komet ki mari elok dik nikah iki. Mas. Tenanan kene iki serius kok. Lah ya iki serius sing rungono Mas teko teletong sapi barang. Wonten pamundutan. Apa? Heeh. Apa? Apa penae? Lah iki mau ninggak katresnan saka Pak Dargo. Pokoknya sampean kudu
iso jaga diri. Injih. Oh iya. Sekolahnya ditutupno, Amin. muga-muga tambah moncer Amin. sampean karire. Amin. Aja kesusu nikah. Iya. Omong golek pasangan-pasangan sing becik, sing gandeng, sing bagus, contohnya kaya aku ngene iki apik, Dik. Tawa. Terus lek pomo aku rabe sampean terus aku sampean pakani apa? Ora sapakane Sampean kira-kira. melu mangan wae angel. Wis to tenang ku sing sampean golek duit, aku sing nunggoni ning omah. Ya, Gua anggap ngepet. Oke kira-kira gelem Nduk Ken. Dalam. Dalu niki nggih dilenggahi Gusti Pangeran Haryo Nggih, Benowo. nggih, Matur Mbah Sinten nuwun, dalu. rawuhipun. Bapak, Heeh, saking Pak D. Oh, Mbak. tak po. Iya. Ninggal tenang. katresnan nggih, Pak. Ninggal katresnan. Ayo. Ora ketang sagebiaran dibawani apa ngono, Nduk, kan? Hah? Nah, gen ketok suaramu ketika kamu bernyanyi dengan musik, bernyanyi dengan gamelan dan bowo. Bisa dibedake. Oh nggih niku. Dek, niken Salindri niku nampun bawa auranya keluar, Pak. Oh iya. Heeh, iya. Pas suryane cemlorot. Saya subur anak wedok iki jan. Atine seneng wis mulya, iso mulyakne wong tuwa, iso nyenengke wong akeh. Wah, luar biasa. Pokoknya Nyenengke juara tenan. saniki. Juara Wis kecamatan. luar biasa. Jaga kesehatane. Iya. Entah kaya ngapa senenge wong tuane ya lek duwe Enggak putri. aku wis seneng kok ndak. Poma kowe met duwe anak kaya Niken ngono piye? Waduh ya. Iya gak meneh gedene. Yes, gak betah. Ede. Rina saya rasa Kaya bledek suarane. Deh. Ampun kesupen, Pak. Niki juga didukung bersama Lintang Suryo Audio. Apa? Son Endi? saking pundi Dik? Iki sone Pak Dewi ya. Oh. Sing digawe. Sing duwe gawe. Gandan Pak Suwedi, terope gandane Pak Suwedi. Iya, kayak lek tuku son kok ngene brewok kono lho. Wah, luar biasa. Ya kok ora ditokne ya sone Pak Suhadi ya. Ha nggih. Didal niku teng ajeng niku. Tung ajeng to? Nggih. Oh, luar biasa. Kenapa Nggih, kok ngangge son piyambak terus piyambak, Pak? nggih. Sebabnya ngopo? Ngirit. Ya ora. Mas yo ngesone dhewe iki biayane akeh, enek listrik, diesel. Sampeyan gak mikir kok kono kuwi. Lah yo kok. Angger jeplak ae lek ngomong. Ceplak ditangkap pokok sok. Sepurane Dik, sepurane Dik. Senenonon Ken. Ajok sampean ke Hongkong aku rawani popo. Tak kaplok paspor wae. Paspor kok nggo ngaplok iki piye to? Kok kok Bareng Niken nyuwara sakmene kae klakep do ngrungokne kabeh. sirep. Sirep nanjen perbawane gede. Gusti Benowo langsung wah jan luar biasa. Ya, nah, powere gitu. Power luar biasa. Lah aku sing bowo, Pak. Ngopo? Mantuk. Ya. Sumanding si sehmu Ngono. Rina Cak komen. Nggih.
Mongko Niken iki lagi watuk pilek lho. Nek iki Suarane kuwi kok ya ngono. Bayah. Ya kok melu-melu aku watuk pilek sesasi. Aku ya watuk pilek sesasi rong mari-mari. Iya, Pak. Heeh. Kita elek habis kita bertemu kayaknya besok sembuh, Pak. Oh iya, monggo besok mari. Ya. Yen was rina enggal ratri kang Minir. mong sliramu tanan liya tresnani lahir Ya. Ninggal katresnan digarap gamelan. Musiknya ngebasi we. Nah, ya. Nduk Niken iki suarane melengking utawa dhuwur, ngambah dhuwur, mula pilih karo gamelan timbang karo musik. Nah, musik sebagai alat pelengkap apa jenenge kuwi tontonan. Yo, heeh. Yo, coba Mas Gogo diaturke. Ninggal katresnan. Yo, kaya ngopo? Dados. Mas Diko sini. Terima kasih telah menyimak. Mas Dok. Dok.
sehat pokoknya gede. Heeh. Ya. Niki luar biasa. Nggih. Pak Anto. Nggih. Menika wah kula niki wonten kabar. Ngopo? Apa? Nggih saking komen-komen teng YouTube niku. Kenapa? Di TikTok juga banyak komen. TikTok kakak Heeh, sing ya. komen. Kenapa? Mbak Niken tolong toh, Niko duet sama Mas Ardi. Ih, apaan sih? Jangan gitu dong. Enggak, ini kemauan netizen bukan aku. Eh. Jangan gitu. Oh, Dik Niken. Nanti aku amandel, jangan. Ya, jangan gitu. Saya setuju, Pak. Pi, keinginannya netizen apa keinginanmu? Netizen, Dek. Apa keinginannya Pak Kangkong? Netizen, sumpah wani komen entek enake lho. Aku kapan to tau enak kok pokoknya. Ini lho kemauan niki saestu. Kemauan niki. Kemauan netizen. Kowe Iya. mau cepet blangkonmu Tapi karepmu no, apa? tapi no, anu, Mas Ardino isinan. Iya. Kok nek campur awake dhewe gak ngraisin. Engko warauno. Heeh. Aku kok tak gayane engko meneng kok sok jual Ngono, mahal sampean ngono. Madep Rono ya. Heeh, engko. Tak celuke Mas Ardi ya. Heeh. Madep Rono engko surprise. Madep Rono. Aku soalnya nek nek duet karo iki mbek iki koyo wis waleh ngono lho. Kukune dawa Anu pas no moto to kan. wis tulek kena Wis to. Ndak Pak. Wis. Ora iso delok kok aku. Ndak apa-apa Dik Niken. Ini permintaan netizen harus dipenuhi. Heeh. Langsung sampean ke sana dulu tak panggil. Ya ora no. Kan sik permintaane netizen untuk permintaane Bapak. Bapak, Pak Suwadi. Heeh, Pak Suhadi. Bapak sebagai netizen. Komen lho Pak. Saestu lho Aku sampean. gayane ndelik ya. Seluruh to. Yuk kita sambut. Ini dia duet maut antara Dik Niken dan juga Mas Ardi. Silakan Mas Ardi masuk. Yuk. Selamat malam Mas Ardi. Selamat malam. Wah, gimana kabarnya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sudah siap minta? Alhamdulillah. Tadi sore kan sudah mendem di belakang Apa mulut. iki Ardi kok aja kayak telak? Oh, tak Ayo sempat musik. Ayo Mas. Ayo gaya apa? Monggo. Mas Hari. Mas Ardi. Ini lho, Dik. Mas Ardi permintaan netizen. Ayo. Hei. Kita sambut dengan bendera bangsa. Kula nek ngertos. Ngapa? Canom-nom ngeten-ngeten iki, Pak. Ngapa? Terus terangi jiwa mudaku meronta-ronta. Enggak ngapa. Sajake kula ki kepengin kaya biyen-biyen pas aku tau Heeh. duwe pacar ngeten-ngeten iki. Ya Allah. Iya. Weh, kau kembar iki. Kembar ya? Kembar iki. Kakak. Oh, kakak iki. Kakak tua. Iki Mas Ardi. Pengen melo gak aku dulinan wayang ki lho. Woi, iki dolan apa iki? Wayang ki. Wayang ning ngono. Hah? Kok kaya tahu ngerti tau. Pak iki jenenge apa, Pak? Kuwi kiai sing gol modot. Heeh. Woi, aja keweri Dik, aja Dik. Delak Niken salah tingkah kan. Oh, tidak dua teman pojokan kaya belek. Belek. Derek loro moto. Tak omongi. Lah kan aku gayane jual mahal. Iya ya, ini lho yuk. Sampeyan malu-malu lah cara ngono ya Dik ya. Heeh. Malu-malu tapi mau. Malu-malu. Ditakoki to Mas Ardine piye iki kajiane? Jadi sudah siap ya. Sampun. Ini kok Jane kan malu-malu kucing. Heeh. Aku malu-malu asu. Lho, kok asu huk. malu-malune wong cah elek kok. Betul maju Mas, betul maju. Aku takut. Dik Niken. Ma, Sing tegas Mas. Enggak apa-apa, sama kakak gak usah takut. aku gak tahu loh duet karo wong ganteng bareng. Duh, iki mulane iki kesempatan kanggo kene ngono lho. Ya ora? Yuk, serang aja kelemak. Wah, aku tak anu apa piye? Pancen bocah ngono kuwi, Met. Dadi kok kelemak-kelemek ora duwe kekendelan, ora duwe kewanen. Bocah meneng. Ini wis. Kersane sampean gawe di ibaratnya aku ki Niken sih. Ya, contoh sih, contoh. Niken blas. Diminum Saya langsung lah nek wong kok. wis kono dhewe urus dhewe. Mah, Ya piye to, Dik? kudu diwarai. Ngene lho, sampean ngedek, terus sampean gak usah omong sih, wong wedoke kudu jual mahal. Terus. Ben sing respon wong lanang sih. Terus. Sampean kok ngene.
Berarti bocahe rada rene kuwi sak kono to. Aku pantauan. Heeh, sampean tak waring ngono. Iya, maju. Dadi respone wong lanang ki Aku aja piye? ngono ya Mas ya. Enek rasa apa ora ngono. Obah sithik, goyang sithik terus. Ngono ya. Sumuk to, Dek. Walah. Wah, lah iki sing modele kaya kudu digeraji garese ngono ya. Kok polahe iki sing tenang ngono lho. Sing Tenang. tenang sing halus. Ayo, Mas Ardi. Ngomong Mas Ardi. Selamat malam Dik iki. Selamat malam. Maaf keringetmu. Dik. Kringete. Kok kaya anak kuntil ta? Oh, iku Kuntilanak, malam anak iki. kuntilanak. Dah aku diwarai ngono mau. Oh iya. Ya sing kemayu ngono lho. Tak lapi kringete ya. Ono eleren ngomong nyapa to. Kaya aku karo Weh. Golek ngempet kaya udun arep meledos lho kuwi wis suwi. bojoku kayak keringetan tak rempelas. Lah bojomu kusen kok merempelas. Ya mong. Alah. Hei. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapane. Iya. Lah iya. Kok ya perhatian. Bagaimana laman tidak jumpa? Ngono lho, Met yang ngajari. Wis suwi ora ketemu lho cah loro kuwi. Ngomong bagaimana perasaanmu? Bagaimana perasaanmu? Aku sangat bahagia sekali. Aku orangnya. Kesodok cangkemmu. Sampean ki aja terlalu keras to, Dik. Entek masmu mbok sedot-sedote kaya ngene. Sing dituthuk, sing diculek Mas iki gak Izinkan. Suarane ngono kuwi. Iya ngutu ngono. Izinkan. Izinkan Aku. Pak, Ardi apa bar katisen loro to, Pak? Kok ngruguh ngono sae. Subhanahu untukmu. Dan Subhanahu. Sebuah Lagu lagu untukmu. untukmu. apa? Gundul-gundul pacul. Gundul-gundul pacul. Oh, rantai kreativitas. Oh, kowe penyanyi apa ngono lho? Sing romantis. Mas Parti. Eh, Arti Ardi jenenge kok Arti Parti kok ya? Parti. Parti tanggoku bakul petrol kuwi. Mas Arti, Malam hari malam hari ini aku sangat bahagia sekali bisa bertemu dengan kamu. Apakah hatimu sama denganku? Aku sama. Aku sama. Apa yang kamu lihat, apa yang kamu rasakan. Ah, sedang satu Ini mana merupakan loh, Mas, ya? ada salah satu yang ingin aku. Nyanyi. kan yo koras ya sakit. Iya, podo nasib besok ya podo. Keras. Dang. Ya. Selak pengen nyanyi bareng. Anu sing sabar ya digladuke ya, Di. Ya, calonnya tuku Ayo. Ayo nyanyi apa? Masa ora takon-takonan wis suwi ora ketemu lho. Tak wes cukup di WA Cukup. saja. Cukup WA aja. Oke, siap. Aku gak suka ini aku. Kenapa? tadi? Gak gelem ngini-ngini lho. Gak iso ngini-ngini lho. Dikongkon ngini-ngini lho. Gak mau. Justru sampean ki malah seneng ki jenenge bocah ki jek polos. Polos. Urung Polos. ngerti kahanane Lugu. Lugu. Ya, Makanya wi berarti lagune sing kleru. kudune apa? Lagune aja kuwi. Rene tak warai. Ayo to, anu ayo. Kamu ikut toh. Cepetan rene yo. Selak jam iki. Ayo Mbah, melok Mbah. Tintingane Mas. Kamu melok kadung melok ana tengah. Pelok Mas, pelok. Guyon iki guyon. Ku malah Slendro berarti Mas. Cilianku rambutku dikucur kuncung. sita. Dicukur. Cukur ya. Kok dikucur? Dikucur. Apa bedane? Ya beda to, Dik. Apa bedane? Dicukur karo dikucur. Kucur ki panganan. Kucur ki panganan. Cukur ki dipotong. Dipotong. Cilianku rambutku dicukur kuncung. Iya. Katokku saka kareng kandang. Klambiku warisane Mbah Kakong. Sambel korek kosokan watu. Kali. Sita. Lanjut no Mas, lanjut. Sabar. Sabar, Dik. Aku tak tek dhewe lho iki kok. Enggak, aku yang melok gemes. Aku mau nyanyi selamat ulang tahun paling yo kancane padha seneng dek yo. Selamat ulang
kaya memedi. Iki sing repot, Mas Ardi iki. Hah? Lene tanggane kebakaran dia Wah, mesti lah lho kari. bahaya piye to? Kebakaran. Cek omahe tanggane. Ya ora ngene iki berarti sabar, so Karakter. sabar karo bojone iki manut. Ning aku asine iri karo Mas Ardi lho. Nyapa? Pamane Gusti Allah ki maringi kula wajah kaya Mas Ardi. Wis to, pelit. Paling sampean ya komplete, Bang. Plete nemen to. Pelit ku ngerti ku nganek. Tapi lo, untungnya gak diciptakne ning sampean, diciptakne ning Mas Ardi. Nah, itulah keadilan Allah Subhanahu wa taala. Lho. Sampean elek ngene wis komplete. Elek wis kemplete apa meneh digeng ganteng. Malah kowe umpama kok awakmu iki cilik. Ndasmu gedhe. Paling gak ketok gagah nopo ndase kuwedi iki piye to. Lah kan awakmu cilik ndase ora. Gosok. Wis ya. Ya. Oke, Mas Ardi sudah. Terima kasih Mas Ardi. Nggih. Sampai ketemu lagi. Yo gak engko Wis ta sim jauh gitu. Kisbe. Ah. Lanjut, Pak. Ya, ini ada fan berat dari Niken Salindri juga Ki Anom Dwi Jogangko. Nek mboten klentu menika saking Sidoarjo. Oh, Sidoarjo. Penjane Mbak Tribuana Dewi Nawangsari. Insya Allah mengke September badhe nimbali kula sak kanca. Nggih. Mbak Dewi nyuwun lelagon bisane mung nyawang. Apa enek lagu kuwi? Enten no. Enten Ana ya? bisane mong nyawang. Oh iya. Ah. Judule modal moto. Iki rembukan rego ya wis dadi lumantar WA. Nggih. Terus tanggale ya ndelalah aku iso. Mengko disambung liwat telepon esuk-esuk. Nggih mah jane arep telepon nduk Ken. Ning benjing mawon pesane telepon. Mergi nek wonten panggung menika bisa saged nampa telepon. Oh iya. Pancen Pak Aryo lah teng ing panggung ngeten niku. Nggih. Dikancani ya Niken ya. Napa niki tak lagune? Bisane mung nyawang. Gak iso aku. Gak iso. Oh ya. Diganti ae. Diganti apa? Kuncung. Kuncung. Sing ndi kuwi? Cilik aku rambutku dicukur kuncung. Katokku saka karung gandum. Kambiku warisane Mbak Kakung. Sarapanku sambel korek saka jagung. Kosokan waktu ning kali nyemplung ning kandang. Jaman dhisik durung usum sabun tapi elok dibangun. Andukku mung cukup anduk sarung. Dalananku mantar cilik saka Lampung. Yo, bis foto baris. Ayo Pak, melo Pak. Lekasane saiki wis. Bis foto baris. Kekerek kembang tak wis. Aku tikutang sayang kededang-kedapar. Aku limolas sepadang jinglang bulane bunter. Bareng wis gede aku disontek kebutuhan. Bunter nasontek. Toto sawala iki cerita zaman semono padha jayanya padha iki cerita saka wong tuwa. Alilong Sayang gede dadi dokter. Tanggal 15 sepadang jinglang bulane bunder. Bareng
bakar Yo. ternak sontek Dota Sawala iki cerita zaman semono padha jayanya monggo padha iki cerita saka wong tuwa Dota Sawala iki cerita zaman semono padha jayanya monggo padha iki cerita saka wong tuwa iki cerita zaman semono padha jayanya monggo padha iki cerita saka wong tuwa Caraka padha jayanya ana caraka Dota Sawala iki cerita saka wong tuwa ana caraka Dota Sawala ana caraka Dota Sawala iki cerita saka wong tuwa padha jayanya monggo padha padha jayanya Ngapunten Pak iki Suwardi. cerita saka Waras. Balik. Duh, kok balik gitu. Wis tak warasno kok mbok balik meneh aku gitu. mau tak bolar-baleni soalnya ana caraka ku nganu kuali Wale piye Ini to? sih bener. sing bener kan ana Ana caraka Moga pedang. Lah ngawur iki kok Dota Sawala. Ayo Dota sih, Dik. lah oh Dota sik ya sik tangan paling sik ya Ya. bar iki nyanyi kuwi nah ya Ya. Heeh. Yo Sinden Wijolanas Indonesia. Oke, monggo. Nah, yo. Sing derek. Nduk nikan gen istirahat luwih dhisik. Kata Ana pamitan. ana sapa jenenge Wanda, ana Wiwik sing nembang. Heeh. Yo, bisane mung nyawang apa sak retna cungpe ya ora apa-apa. Nah. Yo. Monggo menika bisane mung nyawang, mung bisa nyawang. Nah, nggih saking Sidoarjo. Oke, Nggih. wonten sing mirsani live streaming Pak menika. Nggih. Bapak Soib saking Jatirogo Tuban Bangilan. Oh, nggih. Nobar. Menika Sugeng mirsani. Nobar, teng Tuban nobar Pak. Nggih. Kosong. Nggih, menika saking Mbak Tribuana Dewi Nawangsari ingkang wonten Sidoarjo. Nggih, monggo pun aturaken lagunipun musik ya. Mas Tato. Ya, ya. Coba kaya ngapa? Ya. Mbak, nyun sewu rada geser niki. Mbak, ini lagi Mbak, halo. Halo ting dong. Agak sini. Nah, supaya ini Siapa? terlihat Mbak Retno Cumpe, Mbak Wiwi, Mbak Wiwi, Mbak Wanda. Mbak Wanda. Mbak Wanda, Mbak Wandu. Terus Mbak Wandu gitu. Nggih. Ya. Iki nuwun sewu Mbak Tribuana, iki Mbak niken urung apal lagu iki. Mula gen diwakili engko saya diaturke meneh lagu nggon gara-gara Mbak niken masih sampai waktu gara-gara. Oh iya, ngono ya. Ya, ya. Musik nggih Kong, bolo. Ya, coba kaya ngapa lagune mung bisa nyawang. Yuk. Ya.
Mas Dodo. Nggih. Leh guyon karo Mbak Niken Salindri. Ya heeh. Mawis nembang cara jaman saiki engko gara-gara alusan kon nembang klasik. Oh iya.